Ayo gong jajal kowe apa ora? Oke. Teko Yuwana Slamet. Slamet saka kersane iki. Teko Yuwana. Asemi aku jane wis apal dadi kisru. Mergo dijejeli. Lemet kaya ngono. Teko Yuwana Slamet. Acok dah. Motor kowe. Piye gong sukses? Sukses apa cokot e? Mangkel aku. Iso pas karo cangkemku. Mandluk. Yo. Ih kowe. Monggo senengane ngeplaki terus ora.